Bismillahirrahmanirrahim wa kullu nassin awhamat tasbiha awilhu aw fawid warum tanziha. Harokate sing bener wa kullu nassin gentos fathah napa? Wa kullu nassin. Dados menurut nahwu sing fasih niku ora oleh muni Zaidun idribu napa? Zaidun idribu. Dadi Zaidun utai Zaid iku idrib mukula sirahu ing Zaid. Karena itu berarti kalam khobar tapi ngangge insya napa? Insya itu cara mainstreamnya orang nahwu mayoritas darani mboten angsal. Ya meskipun ada saja yang membolehkan kados Imam Akhwas ngolehno Zaidun idribu. Ya sing bener ku Zaidan ing Zaid idribu. Ya, karena ben napa? Ben tetep insya semua napa? Insya semua. Tapi ada juga ulama yang membolehkan Zaidun utai Zaid iku idribhu. Ya, nah berarti perikan wa kullu nassin iku awilhu napa? Nah, tapi tentu itu enggak standar. Sing standar iku wa kullu nassin awilhu ben tetep kalam insya napa? Karena ben nak cara kowe dadi wong alim nahwu kan tersiksa. Misale Zaidun idribhu jumlahe khobariyah kok kalame sangka insya. Mergo fi'il amar iku napa? Insya. Mesti ahli nahwu ya tersiksa, nak ora tenang wae. Masalahnya apa? Alhamdulillah soe goblok barokah no. Goblok barokah. Sing syukur ya. Alhamdulillah, alhamdulillah soe sing syukur. Wa kullanas senan ing saben-saben nas. Auhama kang ngekeki salah cipta apa nas at-tasbiha ing serupane Allah ning makhluke. Setiap nas Quran atau nas hadis sing zahire iku Allah mirip makhluke. Awil mongko nak wila sira hu ing nas. Dadi kabeh iku butuh ulama urip, nggih, butuh ulama sing tesih sugeng. Dadi nek ana lafat ning Quran sing zahire Allah mirip mbek makhluke, solusine napa ditakwil napa? Ditakwil. Misale Allah ngendikan ya duwahi fawqa aidihi, mutai tangane Allah sak dhuwure tangane wong kafir. Kan dadi ribet. Kowe ora usah terus bayangno Allah di tangan, terus dawane sepiro, bentuke piye, kan berarti ada tasbih apa? Ada tasbih. Nah, padahal kaidah bakunya Allah mukhalafatul lil hawadisi, maka harus kita takwil. Atau misalnya Allah nate ngendikan wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna'a ala aini. Dadi Nabi Musa saking disayangi Allah iku wa alqaitu lan numibano ingsun alaika ing atase sira mahabbatan ing rasa seneng minni saking ingsun. Terus Nabi Musa didhawuhi Allah walitusna alan digawe sira Musa. Kowe digawe ala ini mergo ben nyenengno mripat ingsun. Jadi Allah itu butuh pemandangan sing menyenangkan, terus Allah iku nggawe sinten Nabi Musa. Mergo roh ndelok kowe kesel piye ra roh pokoke terus Allah iku butuh cara zahir ayat iku lho Allah butuh makhluk sing dadi senengane ya utamane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah gelem ra gelem ya wis oleh maknane ngene. Walitusna alan supaya digawe sira Musa, kowe digawe ala ini ing ngatasé pandangan atau pengawasan ingsun. Kayak dalam bahasa Indonesia kan ya sama, misalnya mata-mata presiden sampai kemana-mana, mosok meripat fisik. Meripat fisik ya digawa presiden ngalor ngidul. Maksudnya mata-mata presiden di mana-mana kan apa pengintainya atau intelijennya. Paham ya? Jadi kabeh iku normal ya, takwil itu logika napa normal. Kaya kowe wong sugih kan istilahno kaki tangannya di mana-mana. Memangnya monster kan ya ora, tapi maksudnya iku ya kekuasaannya napa di mana-mana. Paham terus. Jadi setiap nas yang seakan-akan Allah itu mirip makhluknya, maka solusinya ditakwil. Mulane ngaji ku jihad, kulo seneng. Seneng banget ngaji. Mergo ana apa nggih? Wong ku ben waras meneh napa? Mulane bener, ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dzikrawah wa ma walahu au aliman au muta'alliman. Dadi serang kena laknat ku mok wong mulang mbek sing diulang. Bolak-balik wong goblok ya barokah. Karek teko ngaji diulang bebas laknat, oh. Amit amit tenan. Kulon kadang dadi wong alim yo ngeluh. Mergo ujung-ujunge padha. Ujung-ujunge padha. Misale Bah mlebu swarga, engko pengumuman kedua yo brand penggemarnya. Rusak-rusak. Ya, jadi rugi ya sini itu ngalim rugi karena mau kene sing kangelan kono sing tampa mateng. Penak dadi wong bodho penak. Tapi kula ora kepengin, yakin ora kepengin. Masuk penak ora kepengin. Ya eling-eling. Dadi wong alim mesti tersiksa, kaya Imam Asy'ari ku tersiksa. Mergo piye-piye akeh lafat ning Quran hadis sing dohire iku Allah mirip makhluk. Terus wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Kadang Allah ya susah, di istilahno ning Quran Allah ya susah. Aku roh kelakuane Fir'aun susah, jare pangeran. Aku roh kelakuane Fir'aun susah. Istilah pangeran yo falamma asafuna, napa? Kan asifa ya safu asafan. Ya kita alat soro kok asifa ya safu asafan. Diikutkan wazan af'ala. Mestinya kan asafan apa? Terus amana jadi dari amana. Terus di'ilal jadi apa? Amana. Berarti asafa jadi asafa. Nah. Falamma asafu mongko sumangsane gawe susah sapa Fir'aun wa qaumu. Gawe susah nak ingsun. Seribet ya karo Fir'aun sak bala-balene susah. Kan terus pertanyaannya, mosok Allah susah? Tak butuh pelipur, butuh psikolog, kan ribet. Maka harus kita takwil. Jadi nak makna takwile ini, falamma asafu mongko sumangsane gawe tersinggung, maksudnya gawe muring-muring. Sapa Fir'aun lan balane nak ingsun. Akhdabuna. Kelakuane Fir'aun seperti itu bikin saya marah, kata Allah. Intaqamna minhu. Paham ya, terus. Jadi semua kalau tidak pas itu harus ditakwil. Ya koyo kowe lah misalnya, kowe kan melarat terus tak omong, "Bocah iku lho, saiki sugih." Ya sugih cah pondok lagi untuk wesel paling 200.000 kan harus ditakwil. Aja kok mbok sugih, wah koyo Abu Rizal Bakri. Ya ora. Ya ora ngarah rai-rai ngono sugih. Maksudnya kabeh kan utawa kowe misalnya suatu saat darani, "Kowe iku lho pinter, pintere cah ngene-ngene iki sepiro." Paham ya? Ya iku ora takwil ya pancen ngono, kudu proporsional. Tunggale wong Jawa. Iku lho ganteng, gantenge wong Jawa nganti sepiro. Koyo artis-artis Indonesia iku lho ayu. Bakok ning gone Uzbekistan, ambek bakul kebab wae tuntas apa. Artis Indonesia kon dolan ning itu sing cerita artis. Saya itu paling nggak suka main di Uzbek karena itu tadi ketemu bakul kebab wae tuntas. Ya wong lanang-lanang Indonesia sing artis sing ganteng-ganteng dakok ning Uzbek. Ambek kernet bis. Ganteng di kira-kira. Ganteng di. Ya mereka kabeh ditakwil, yang ganteng Indonesia sepiro. Apa meneh orang paling ayu di Afrika. Mula nak ndelok Miss Afrika, wong paling ayu Afrika. Kowe wong Indonesia delok bingung. Ya ayune nang ndi maksudnya? Kruwiting wireng oh. Waduh. Ribet kan? Nah, kabeh apa ditakwil. Dadi barang nak ora proporsional iku kabeh ditakwil. Ya kira-kira ngono logika nanti. Dadi nek ana lafat ning Quran atau ning hadis kok zahire ku nyulayani kaidah, yaiku misale zahire kok ana serupane Allah ning makhluke, iku kabeh napa ditakwil. Kaya Allah kok duwe mripat, lah kok berarti mirip makhluke, berarti duwe pemandangan sing riayah napa? Dadi nak maknani wasbir lan sabar sira Muhammad fa innaka mongko sak li hukmi rabbika maring ketentuane pangeran sira. Muhammad ki nglakoni hukumku tenang-tenang ae sing sabar. Fa innaka mongko sak temene sira Muhammad bi ayunina dalam pengawasan ingsun. Maknane dalam penjagaan ingsun. Kaya kowe misale bayimu dolan. Oh itu dalam pengawasan saya. Misalnya intelijen ngomong masyarakat ini dalam pengawasan saya. Maknanya dalam lindungan pandangan saya. Paham ya? Jadi fa innaka bi ayunina tahta riayatina wa hifdzina. Kamu Muhammad tenang-tenang saja karena kamu dalam pantauan saya. Maknanya pantauan saya dalam perlindungan saya. Jadi ora kok maknane fa innaka bi ayunina kowe ning mripatku karena enggak ada mripat secara fisik. Karena kalau itu terjadi berarti ada tasbih. Paham iku jenenge apa? Wa kullu nassin auhamat tasbiha awil. Ya jadi soalnya bedino ngaji ngene. Pokoke terakhir tanggal 14 ribet. Kiai kok mbok parani. Kula mulang ya kepeksa. Jane kula makome iku wis bar subuh eling pangeran, wis wiridan eling pangeran. Gara-gara ana wong pasanan ngaji ribet. Ribetnya kok diulang ora mesti alim dibaro tambah. Lho cara tak ulang mesti alim semangat to. Tapi sumbut to. Mesti merangi esuk-esuk melek sebelah pancet. Ora ono perkara. Ya, tapi mau alasanmu kan untuk ganjaran wah ya ribet ngono. Nah, golek ganjaran ora usah ngaji kan wiridan to dalail ngono golek ganjaran. Ngaji golek ilmu, aja golek barokah aneh-aneh, ngaji golek ilmu. Wa kullanasin lan ing saben-saben nas auhama kang ngekeki salah cipta apa nas atasbiha ing serupane Allah ning makhluke. Carane piye awil mongko nak mila sira hu ing nas. Mesti nakwil apa? Memaknai direkayasa sedikit supaya sesuai kaedah. Jadi ada unsur apa rekayasa. Takwil kemana diotak-atik ben sesuai kaedah. Ya mau misalnya ya duwahi te tangane Allah. Lho Allah kok di tangan? Ya ditakwil. Kalau orang itu banyak kaki tangannya berarti banyak kekuasaannya. Berarti ya duwahi berarti apa? Kekuasaane Allah iku fauqa aidihim, jauh di atas kekuasaan mereka. Atau pilihan kedua au fawid utawa nyerahno sira. Stes kowe muni ra paham, iku ya apik. Bolak-balik goblok ya apik ta. Takwilane piye gak paham, terserah Allah, wallahu a'lam. Iku ya oleh ngono. Dadi tafwid itu satu makom tertentu. Mulane goblok ku ya mau barokah mau. Dadi misale ya duwa lho iki kok ana Allah kok di tangan iku piye? Wallahu a'lam. Iku ya solusi ya. Tafwid apa? Dadi koyo makommu tafwid. Oh. Tapi tafwid ku ana sing an jahlin apa? Jahlin. Berhubung ra paham wis mbuh iku kersane Allah. Warum lan nejo sira tanzihan ing bersihno Quran. Sing penting di mental apapun cek takwil, cek tafwid niate bersihno Quran sangka makna sing sawangane Allah serupa makhluke. Lah ning Kanjeng Nabi ya padha, misale ana lafat sing zahire Nabi ku dosa, ya padha ditakwil. Karena secara kaidah Nabi itu harus maksum, terjaga dari kesalahan atau sangka dosa. Nanti kalau ana lafat ngono ya sama kita takwil. Misalnya ana ayat liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika. Ya kan? Di situ kan jelas Nabi disebut min dzambika. Napa? Supaya Allah memaafkan kamu Muhammad min dzambika sanging dosamu. Nah, ya harus kita takwil karena mosok Nabi dosa. Nak nabine dosa apa meneh umate. Nak umate karuan berarti mau dosa bolak-balik. Nganti meh matek wae cek dosa. Lah meh mati ra dosa piye wong desa wis melarat, ape mati cek kober nyentak bojone. Wis mati awake lara kabeh, bocah kok njupuk ngombe kok suwi. Bareng dijupukno matek. Lah wong nak ra wali ape mati wae ngamuk sik. Ngono malaikat agak simpati to. Kere nyentakan ngono. Wis apa? Kere. Nyentakan. Nah wis muga-muga disepuro pangeran. Ya agak-agak ya disepuro, wis wong air-air jelas ora disepuro sakake kan. Mau kalau cerita ya, baleni malih. Takwil itu tidak hanya ketika Allah mirip makhluknya, juga ketika Nabi misalnya nyuwun sewu cara zahir diarani dzambika, napa? Ya harus kita takwil berarti liyaghfira seporo nyepuro sapa Allah Allah laka maring sira liyaghfira laka Allahu ya. Ma taqaddama min dzambika. Berarti liyaghfira supaya nyepuro laka maring sira Muhammad liyaghfira laka sapa Allah Allah ma ing perkara taqaddama kang wis kliwat apa ma min dzambika saking kesalahan sira. Kalau salah itu kan gak mesti dosa, napa? Salah itu ora mesti. Kadang malah bagus salah nggo syariat, ya. Salah itu kadang bagus untuk apa? Syariat. Misalnya gini. Umpama wong biasa irung awas kena salah. Sekali salah setengah kafir. Mergo darani Nabi kok maksiat. Tapi Nabi itu boleh salah. Salah itu beda dengan dosa. Kadang Nabi harus salah malah untuk jadi syariat. Salah itu beda dengan dosa, seorang. Salah itu beda dengan dosa. Misalnya gini, kowe kok sholat duhur 2 rakaat, mesti tak arani salah. Yo salah, yo lali, yo nglamun, yo wis pokoke keliru. Mbok eling utange, mbok eling kasusnya, pokoke keliru. Tapi Nabi itu akan didesain Allah pernah salah duhur 2 rakaat. Itu salah tapi tidak dosa. Salah. Wong duhur kok 2 rakaat, tapi tidak dosa. Masyhur kan setelah duhur 2 rakaat, riwayatnya itu hanya dua duhur atau asar. Tapi ada yang banyak mengatakan duhur. Pokoknya hanya duhur dan asar. Setelah Nabi kondur masyhur itu setelah dekat ke pintu, karena pintunya Nabi dengan pintu dalam itu sama, pintu masjid sama pintu dalam. Dawe Nabi itu sebelah apa? Masjid. Makanya masyhur ya ini dalem Nabi, ini masjid, ini dalem Nabi itu hanya satu pintu, apa? Di sini dalem Sayyidah Fatimah ini terus. Ya sudah. Makanya masyhur semua tamu itu nunggu Nabi di teras masjid. Kalau Nabi sekali masuk dalam itu nggak ada yang tamu berani ke situ karena milik keluarga. Kalau Nabi keluar, keluarga juga agak ganggu karena ini milik publik, milik umum. Masyhur ketika Nabi sudah masuk, sahabat tuh geger. Wah, ini duhur model anyar, berarti mulai sesuk duhur mau 2 rakaat karena ini duhur terbaru. Apa? Berarti cara teori nasah. Mansuh. Seneng sahabat. Kowe-kowe ini seneng wae. Sesuk dhuhur wis gak 4 rakaat, 2 rakaat. Karena ngambil yang terbaru. Tapi ada sahabat iku ganjil jenenge Dzulyadain. Ketika Nabi sudah mau kundur, sudah mau masuk, jenenge sahabat gak di peradaban karena ini gak akabiris sahabat, tidak akabiris sahabat, tidak termasuk sahabat-sahabat besar. Ya Rasulullah, aqusirati sholatu am nasita. Niki salat model anyar napa pancen jenengan lali? Sewante. Nabi balik teng mihrab, terus fa'aqbala alal hadirin. Nabi menghadap, ahaqqun ma qalahu Dzulyadain. Apa betul tadi yang dikatakan Dzulyadain kalau saya hanya sholat 2 rakaat? Terus sahabat bilang, na'am ya Rasulullah, ya itu betul. Nabi terus takbir lagi menambahkan 2 rakaat. Ini Nabi didesain salah, ya jelas salah kan wong 4 rakaat kok jadi 2 rakaat. Tapi bukan berarti dosa. Karena akan menjadi syariat bahwa cara menambahkan sholat ketika lupa. Itu jenenge apa? Ma kuntu ansa walakin unassa li as-sunnah. Masyhur dawuh Nabi apa? Ma kuntu ansa walakin unassa li as-sunnah. Saya itu ndak akan lupa, tapi didesain sama Allah lupa supaya jadi sunnah. Makanya Nabi ya diutang. Ben umat roh carane diutang sing bener ku piye? Lah sing ditiru utange tok ora bener e. Lah iku mari perkara kan iku. Nabi iku nak diutang wong iku dikeki rohen. Saking kepinginnya Nabi setiap saat nak kapundhut iku aman. Nabi iku nak utang wong iku dikeki rohen. Rohen iku wathiqah. Sehingga nate utang tiang Yahudi satu gandum berapa dikeki wathiqah, rohen. Jadi setiap saat kayak mati iku ora masalah. Jadi misalnya utang kancamu 2 juta. Kayak sepeda motor. Ah kayak emas, mesti kowe rohene ra duwe, utange gelem. Jadi niru utang iku mung separo tok kowe. Nabi iku nak utang tiyang nyukani rohen. Rohen niku jami masyhur kan Nabi ketika wafat masih ada diruhu napa baju perangnya di orang Yahudi sebagai jaminan utang. Lha iku luwih clear, mergo luwih gampang kan? Napa? Luwih gampang. Kenapa Nabi utang? Apa Allah ra iso nyukupi Nabi ne? Tentu bisa. Tapi nggo syariat nak wong ora iso ora butuh wong liya, wong ora iso ora butuh wong liya. Akhirnya Nabi nyontoni awake ditakdir utang. Tapi kamu jangan mengatakan Nabi itu utang karena kebutuhan. Nabi utang mergo didesain pangeran uripe Nabi, gesange Nabi kaya umume uwong. Ya tau duwe utang. Ya tau dineng bojo. Tapi cukup dari syar, oh dineng sunat. Berarti ini sunnah Rasul tau dineng ya goblok kowe ngono. Nabi tau dineng bojone sak wulan. Nah, cuma umatnya nganti 2 tahun ya gak masalah. Karek nambahin apa? Nambahin. Ben Nabi ngalami kaya sing dialami umume wong. Paham ya? Mulane masyhur kan in tatuba ila Allahi faqad sahat qulubukuma wa in tadhaharu alaihi kan mergo Nabi nate dineng. Pertama itu dineng Aisyah, terus suwe-suwe dineng Hafsah. Terus 2 orang ini bikin gerakan ngeneng Nabi. So bojo so ngeneng kabeh. Ya tahu. Piye kira rasane dineng. Sak wulan. Nabi wong parak pangeran temenang ae. Warang dineng Nabi donga mbek pangeran duwe komunitas langit. Fa inna wa huwa maulahu wa Jibril wa salihul mukminin. Wah, akhire bojone gedur. Waduh dineng kok santai. Kayak kowe ndek bojo ngalim. Wong alim dineng malah mutolaah terus. Sing repot nak kowe wis hipersek dineng. Wah ya. Ya lara tenan. Wes, wah lara tenan. Tapi wong alim dineng kan santai wae. Salat, mutolaah, salat, wis kere hipersek dineng sing wedok ya wis. Akhirnya sadok menghamba wah. Nah, di sini ini mulai ada suami takut istri. Kere budak sek. Nah, Nabi ku ora ngono, wong alim ora ngono, dineng santai. Terus Nabi ning kamar mbek pangeran, terus bariku mula. Terus bojone sing nang mikir, wah cara Jawa wah piye malah santai-santai wae. Mana jogeman ngenang bojo ngalim rugi-rugi. Endi dunia dhewe napa? Ndek keasikan dhewe. Lane jarang wong alim kalah mbek bojone, wong-wong ngene-ngene iki mesti kalah. Aku mergo wis hiburane kelontok dineng. Wis kere hiper. Tuntas oh. Tuntas. Sentak langsung. Muga-muga disepuro pangeran waris. Ora disepuro ya ora apa-apa, ora jelas ya. Disepuro Kang, pangeran Ghafur apa? Akeh sepurane. Ya dadi Takwil iku ora sekedar ning Allah. Nah, ana ayat sing zahire Nabi disalahno pangeran, iku disalahno mergo dadi syariat. Napa? Kaya salahe Nabi salat 2 rakaat dadi syariat, nak salat lali iku ora marai batal. Carane nambahi terus takbir ditambahi meneh. Jenenge apa? Ma kuntu ansa walakin unassa li asunna. Jadi kalau Rasulullah ditakdir salah, itu bukan salah dengan makna dosa, tapi satu kesalahan sing engkok pembenarannya akan jadi syariat. Kanjeng Nabi dineng bojo ya sabar, terus malah parek pangeran, ya biasa. Ben ku nyontoni umate nak akan ngalami masa-masa dineng bojo. Bedane ning sejarah Nabi mau sak wulan, kowe 2 tahun. Paham ya, iku soal iku kan etika lah. Ben seru napa? Ben seru. Wis ra dhuwit, tapi ya bolak-balik ra dhuwit. Cuma Nabi terus diganjil watu terus sampean salat. Nek ra dhuwit malah bengak. Bengok wis ngono tok bedane. Nabi nate utang, ya jamekno baju rompi. Bedane kowe BPKB di sekolah, terus gak iso ini. Ya, tapi ya Nabi itu setidaknya itu ingin umumnya wong, napa? Umumnya wong diutang ya Nabi diutang, umumnya wong dineng bojo ya nate dineng bojo. Tapi kabeh sing dialami Nabi iku jadi panutan sing ideal. Ya, umatnya mau niru tapi ra iso Ya ora apa-apa, yen pantese umat ya ngono, pantese. Banyak Nabi. Nabi Ibrahim tau disentak Sarah, iku yo bingung. Wong dhisik wong lanang nak ngakali wis pinter ngono. Kunane kuno wong nak ngakali wis pinter. Wis Nabilah nak bab iku wis tetep ngakali, wis gelem ra gelem. Sarah iku bojone Nabi Ibrahim, wayune ra karuan jenenge Sarah. Singkat cerita, Nabi Ibrahim akhirnya rabi Hajar. Hajar ya ayu tapi wong cilik, wong biasa. Suatu saat Sarah itu cemburu. Cemburu tenan. Muaki wong priayi disaingi Hajar. Cemburu terus muni, "Ibrahim, wis pokoke aku ngakoni kowe wong apik tenan. Tapi aku bojo pertama. Syaratnya kowe kudu melukai Hajar." Waduh, Ibrahim pusing. Kono melukai mbok nom napa? Piye? Bingung kan Nabi Ibrahim. Waduh. Gak dilukai wedi istri pertama, nglukai. Nabi kan wedi dolim apa? Wedi dolim, wedi dosa. Dotak adik piye? Padahal maksudnya Sarah mesti mau melukai pipine mbok ini ben dadi elek. Ibrahim diakali. Nglukai iki. Dadi awwaluman sing nyindik apa? Napa? Kuping. Iku Nabi Ibrahim. Dilukai. Seneng Sarah. Mergo sing penting wis dilukai. Jebule malah digawa anting tambah ayu. Lha iku wong lanang. Ribet sama wong lanang ribet. Sarah wis iso nyalan. Lho, wis tak lukai yo. Iku sekunan. Nah, terus saiki wong do niru ngakaline tok, ora niru pintere, napa? Ora niru pinter. Dadi ya nabi ya koyo umume wong, tapi ya mau beda. Mulane eling-eling ya. Kalau Allah nyebut istilah dosa untuk kekasihnya, itu mau kesalahan yang nanti jadi syariat. Kok ora mungkin wong kok salat mesti bener kan ya ora mungkin, mesti ana masa-masa lupa. Nah, berhubung masa lupa itu satu realitas pada manusia, kekasihnya Allah pun tau ditakdir lupa. Bedanya nak Nabi pisan, kowe bolak. Itu tok bedane. Tapi Nabi tetap tahu pisan-pisan. Nggo carane dadi syariat nak salat salah iku piye. Paham ya? Jadi sing ditakwil itu satu yang terkait nas-nas sing zahire Allah mirip makhluknya. Paham ya? Yang kedua, nakwil beberapa ayat sing zahire Nabi iku salah atau dosa. Itu juga kita takwil. Paham ya? Juga kita takwil. Takwil macam-macam lah. Nah, ngendikan ulama tadi min babi hasanatil abrar sayyiatul muqarrabin. Jadi barang sing mestine iku ora piye-piye cara kelas-kelas kita, tapi kalau kelas Nabi ora pantes. Nah, iku ya dianggap salah. Sing penting ke warum tanziha. Wa nazzilan bersih sira Al-Qur'ana Al-Qur'an kalamahu tegese kowe bersihno ngendikane Allah anil hudusi saking unsur kemakhlukan. Jadi kabeh kalam Allah kudu mbok arani qadim. Nak kalam Allah qadim berarti apa wae sing terkait Allah kudu qadim, kudu terbebas sangka unsur hadis. Ya, misalnya ana Allah cerita ning Quran, Allah itu setiap perempatan malam turun ke bumi. Ya mosok Allah medun ke langit moro bumi. Padahal medun iku pekerjaane barang hadis. Ya kita takwil. Maksudnya Allah misalnya nggone hadis atau ning Quran atau ning Quran tentang hadis ana keterangan Allah itu turun ke bumi. Maknanya apa? Rahmatnya Allah di sulusul lailil akhir itu dekat. Bukan Allahnya yang turun, tapi rahmatnya yang turun. Kayak misalnya presiden ngirimi kue duit, tentu orang Islam, wah Pak Jokowi itu sangat dekat dengan Kiai A. Mosok dekat fisik, amen jagungan ngalor ngidul kan ndak. Mau malam melanggar sosial apa? Distancing. Maksudnya dekat itu kok sering ngatur-ngaturi hadiah, kiainya juga. Nah itu kan orang akan tahu proporsi kata dekat. Paham apa kata apa? Dekat. Ya sama, Allah dekat dengan hambanya. Tentu tidak dengan makna fisik, tapi dekat rahmatnya, dekat peparingnya dan sebagainya. Pokoknya walhasil wa nazzilil Qur'ana ay kalamah anil hudus. Semua yang terkait Allah kita bebaskan dari unsur khawadis. Wahdharan wedya sira intiqamahu ing siksane Allah. Mesti kowe ya kudu wedi disiksa Allah dengan meyakini Allah mirip makhluknya. Karena semua kekafiran dimulai dari tasbih. Allah disamakan dengan makhluknya. Fakullu nassin mongko te saben-saben nas lil hudusi maring barang sing anyar dalan nunjukno apa nas. Iki alif lil itlaq ihmil nanggungno sira ala lafzi ing atase lafat alladzi kang qadalla kan teman-teman nunjukno apa lagi. Gamane ngene. Setiap nas yang menunjukkan Allah itu mirip barang hawadis, misalnya kados wau yadullahi fauqa aidihim, maka kita takwil sesuai panduannya Allah sendiri yang ada di Quran. Iku jenenge apa? Ala lafzil ladzi qadalla, yaiku Allah memandu kita dengan kaidah baku, yaiku laisa kamitslihi syai'un. Ya sudah, itu panduan kita. Kalau Allah tidak ada sesuatu apapun yang menyerupainya, berarti nanti yadullahi ya maknanya ora tangan, tapi kekuasaan. Jadi gampangane nek kita nakwil Quran dengan ketentuan yang dibawa Quran sendiri. Paham ya? Quran kan punya maklumat. Ini napa? Laisa kamitslihi syai'un. Allah tidak akan sama dengan apapun. Lah saiki nek yadullahi mbok maknani tangan, berarti Allah mirip makhluknya. Maka apa? Setiap nas Quran yang menunjukkan Allah mirip barang hadis, maka ditahmilkan sesuai panduan yang ada di Quran itu sendiri. Yaitu misalnya apa tadi? Laisa kamitslihi syai'un. Nah itu yang memandu semua kita. Sama Nabi juga gitu. Nabi laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Nabi itu satu figur yang distatuskan Allah sebagai panutan. Nah kalau sebagai panutan kok dosa, berarti dosa juga harus dipanuti. Nah itu kan barang saya nggak bener. Saya ulang lagi ya, Nabi itu kan figur yang menjadi panutan. Lah nek Nabi dosa berarti dosa juga harus ditiru karena Nabi itu panutan. Nah, maka kalau Nabi dikatakan dosa harus kita takwil karena nggak mungkin Allah nyariatno dosa. Nah kenapa kita takwil? Loh, Nabi kan panutan, berarti dosanya juga panutan. Nah, itu rusak kan? Logika itu kan rusak. Nah, karena Nabi itu distatuskan Allah sebagai panutan, maka semua kesalahan yang ada pada Nabi itu tidak dosa, tapi murni basyariah yang nanti jadi solusi ketika kita ngalami hal seperti itu. Kayak masalah sholat dua rakaat, Nabi nggih nate dineng bojone. Ya macam-macam. Orang kok terus wa minas syariah tukaran mbek bojo. Kama waqa'a lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oh, ya. Oh, kiai stres yo. Aneh-aneh. Terus wa min sunnati Rasulillah neng-nengan ambek bojo. Kama waqa'a dzalika li Rasulillah. Yo bocah kok. Iku nek mlebu swarga tak gugat wong yakin. Ora ngono maksude. Nabi ku wis pirsa nek umate iku akeh-akeh dineng bojone. Terus Nabi nyontoni ngene lho, Jong, nek dineng tinggal salat tinggal. Lah iku sing ra kena mbok tiru. Kowe dineng bojo malah milih menghamba. Kowe wedi ra dikei, wah ya ribet. Wong bojo elek kok dineng kok susah apa? Kulo sering dilapori tamu, Gus, kula nu dineng bojo mun 2 wulan. Bojomu ayu ta elek? Nggih rapati ayu, Gus, lah yo kowe cek gobloke. Dineng cek elek kok susah. Aku yo gumun mek masyarakat. Sakare rata-rata bojone yo elek, nek dineng yo kok susah. Cara aku seneng dineng cek elek, beneran. Apa? Malah duwene mung sitok wae elek ngeneng yo wis. Sebenernya wong Madura lho jas wis. Kok yang ditolong motornya dulu, ndak istrinya? Wah itu di rumah masih banyak. Kalau motor hanya satu. Ya itu anekdot tapi masuk akal. Cara kula setuju. Ana motor tiba anyar. Bojone tiba-tiba. Kenapa ngurus motornya dulu? Wah, kali itu banyak, ini satu dok. Seribet. Yuk kena ditiru. Bentik ranyam bu. Eleng-eleng. Dadi Nabi ya tau dineng bojone ya suwi kan rong sak wulan. Suwi. Pertama Hafsah mbek Fatimah. Tapi wong wedok iku jan jos tenan. Ngeneng iku gak lega. Nak tenang aku tok wong loro rek Nabi cek di pitu. Kudu kasil ngenteng kabeh. Wah kan gerakannya kan luar biasa wah. Wah embargo masalah wah, embargo. Ya, tapi Nabi kekasih Pangeran malah didhawuhi in tatuba ilallahi faqad sagat qulubukuma wa in tadhaharu alaihi fa inna huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dzalika dzahir. Wah, Nabi malah wasik ning Masrobah. Masrobah iku nggon sembunyine Nabi. Ning kono asik Nabi mbek Pangeran, mbek Jibril, kadang-kadang sahabat teko ngaji. Tak warai nek dineng bojo. Wes mutolaah itkon. Ambek ra paham sithik-sithik. Apa? Mutolaah apa? Itkon. Wes bojomu ngeneng. Wes esuk nguamu sowan. Kaya kita wasik, mutolaah itkon ora paham golek kamus. Kamus ora paham golek jimbrah. Paling bojomu langsung wong gendeng. Cara aku dadi bojo, rumangsamu terus aku darani ke paham. Aku wis ora nak kowe ora paham. Dadi nabi iku dineng bojone ora kok terus dadi syariat ben wong ngerti carane dineng bojo. Iku nak dineng bojo piye asik dengan dunianya sendiri. Ya sok ben praktekno 2 tahun. Napa? Seru. Wa yastakhilu diddu dzifati fi haqqihi kal kauni fil jihati. Wa yastakhilu lan mukhalwa diddu dzifati apa waliane ikilah pira-pira sifat fi haqqi ing dalam haqqi Allah taala kal kauni kaya dene anane Allah fil jihati ing dalam arah. Wis kamane Allah iku la yahtaju ila makanin wala ila zaman. Ini ora usah mbok logika nemen-nemen sebagai Allah iku qiyamuhu bi nafsihi. Dadi kare sampeyan Allah duwe kursi, duwe singgasana, berarti Allah butuh kursi. Kafir kowe. Wong Allah iku zaman urung ana kursi, Allah iku wis wujud dan ketika wujud ya ora butuh kursi, ora butuh aras. Bahkan aras mbek kursi sing butuh Allah. Ya wis ngono. Nah soal ana istilah Allah iku ning kursi, Allah ning aras, ya istilah, istilahe raja ning ndi-ndi iku diistilahno duwe singgasana. Iku mau istilah tok, hakikate Allah ndak butuh itu semua karena Allah qiyamuhu bi nafsihi. Allah berdiri sendiri, eksistensinya enggak butuh yang lain. Padha misalnya nabi ku panutan, lah saiki kok dineng bojo. Lah iya iku ben nggo contoh umate nak dineng bojo iku carane piye. Ya carane mau asik ambek pangeran. Paham ya, ambek mutolaah itkon, ambek muntak mantuk. Takoki kancane kok muntak mantuk. Saiki aku ngerti jebule ra paham. Muntak mantuk tak kenapa kamu muntak mantuk? Jebule angel ya. Dadi mantuk iya apa? Gak paham ini. Iya jebule ngaji iku. Ah, jare kancane lagi roh to kowe. Aku wis roh mulai dhisik. Akhire cocokan apa? Kenapa sering mutolaah? Lagi dineng bojo ya. Ya tak warai iki sampeyan nek dineng bojo iku apa? Mutolaah. Meskipun bojomu ya ora ngandel, tanggamu ya ora ngandel. Wis penting ana solusi no. Wa jaizun fi haqqihi ma amkana ijadan i'daman karizqihil ghina. Iki bakal sifat jaiz. Wa jaizun lan iku wenang fi haqqi dalam haqqi wa ta'ala apa ma perkara amkana kang mungkin apa ma. Ijadan apane wujudnone ya idaman lan apane ora nganakno karizkihi kaya oleh rezekine Allah taala alghina ing wong sugih. Dadi Allah iku oleh wae nglakoni ngono ora mbok protes. Ya Allah sing pun sugih jenengan kei dhuwit, sing melarat mbok barno ini ada apa ini? Ya ora usah ngono. Iku sifat jaise pangeran. Ana wong ditakdir Habib walim rezekine akeh kowe ora usah iri iku kersane pangeran. Ora oleh misal iku wis Gus ngalim mbok protes. Ya ora iso iku sifat jaise pangeran karizkihil hina. Terus pangeran ra iso mbok somasi, ya Allah ini sudah kaya engkau kasih rezeki, ini kita miskin kau jenengan biarkan ini gimana, ini fenomena aman. Ya ora iso ngono jare pangeran terserah aku sing di dhuwit aku sing terus aku terserah. Piro-piro kira tak azab. Kita kok macem-macem menurut kono malah. Wis sing sabar ki nak kere sing apa? Sabar, ora usah protes. Gusti kula pun goblok Gusti. Mosok wis goblok ambek fakir. Ya ora usah protes. Biasa wae. Seneng ae napa? Iku wis alim Gus duwe akeh ya ora usah protes, Pangeran kersane ngono. Muga kowe sing paringi sugih wong bedegasan malah. Wong ora alim mletene ngono, misale ki sing alim umat ribet ae. Tetep Pangeran luwih pinter timbang kowe aneh-aneh. Aku yakin, kowe diparingi ngalim, yakin umat kesel ya. Mesti ribet ya, mah. Kayak goblok ya ribet temen diparingi ngalim. Ya jajal koyo kowe, melarat epo lah, misale dikeki sugih koyo apa ya. Lah wis melarat ra duwe dhuwit, iku sik ngegeng ning prapatan anggere wong wedok dibedok. Lah dane yo nak sugih. Wong karuan bodoh ra ngalim yo ngomong, mestine ngene, hukume Jumatan nak wayahe Covid ngene. Lho ora iso ngaji kok bakas ngono. Lha udane yo nak iso ngaji malah fatwa-fatwa. Manis bener ngene iki ra paham sithik-sithik wis ngaji bar kita takok. Mau ngaji di Gus Bak paham wis pokoke mau ono keterangan ngene. Wis ora usah baleni nek ora paham nyetel meneh. Aduh ribet. Wis pokoke urip ngene yo, pokoke urip. Men takoki Pangeran, nek matem apa ning donya? Urip Gusti. Iku apa ning donya? Nyekseni nek jenengan Pangeran nek kula kawula. Lah kowe apa ning donya? Nggih dosa nggih macem-macem, tapi ngepurane jenengan gedhe. Wis ngono wis kok. Wis ngono to ning teras-teras swarga. Ora usah protes ya. Mulane musane boleh contoh karizqihil ghina. Kaya Allah maringi rezeki wong sugih. Kadang wis ganteng, alim, sugih. Nah, terus Mbah Mun wis ganteng, alim, putrane kiai sugih, keramat. Kabudute jek ning Maklah, ya ora usah protes. Niku kersane Pangeran. Fa khaliqun mongko te Allah iku zat sing gawe li abdi maring kawulane Allah wa malan gawe perkara amila kang lakoni apa abdun ing ma. Dadi Allah sing gawe apa sing mbok lakoni. Muwaffiqun tur Allah iku zat sing maringi taufik liman maring wong aroda kang ngersano sapa Allah ing man ayyasila yen to wusul sapa man. Dan Allah memberi taufik pada siapapun yang Allah ngersano wong iku sampai ke Allah. Maksudnya dadi wali utawa wusul ning Allah. Tapi wa khadilun nan Allah sing menghinakan liman maring wong aroda kang ngersano sapa wa taala budau ing ngedohno man. Ya Allah sendiri yang menentukan wong iki ra perlu para kaku. Iki jenenge wa khadilun liman aroda bu'dahu wa munjizun nan uta Allah iku zat sing nglestarekno liman maring wong aroda kang ngersakno sapa Allah ing man wa'dahu ing janjine Allah ing man. Dan Allah yang bisa merealisasi janji-janji ning wong sing dijanjeni Allah. Misalnya Allah janjeni sing duha ngene-ngene tak paringi rezekine gampang. Ya terserah Pangeran. Nak sing tepak ya munjizun. Napa? Bener-bener terjadi seperti itu. Ya ana sing ora dituruti mbek Pangeran. Pangeran duka, Gusti kula mbok duha kok tetep melarat. Lah memang kowe iso meksa aku jare Pangeran. Ya terserah aku sing Pangeran aku kowe sing ribet. Sing Pangeran aku kowe sing ribet. Terus nek misalnya ke protes, jare jenengan nak sing duha rezekine jembar, iku sing ikhlas. Oke ra ikhlas, malah lara gitu kono. Mestine ra ikhlas iku kena azab, pira-pira kowe ra tak azab. Diantem ngono malah lara ya, Pak. Misalnya Gusti kula di bojo cerewet ngene iki ndak Pangeran. Pantes kowe ora di bojo, pira-pira tak kei. Pira-pira tak kei cah elek. Ya, akhirnya kan nggih pun Gusti nggih pun. Pokoke ora usah protes ya Pangeran ora usah apa? Ora usah protes. Ora usah protes. Wa la yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Pangeran reso. Mana kula niku jarang ndonga. Wis ben pira-pira kita kei bojo. Mestine kire koyo kowe iku ora payu rabi. Tekonokno malah ribet to. Ngan rasa protes ya mbek Pangeran. Pokoke alhamdulillah. Wong ndongane alhamdulillah ala kulli hal wa alhamdulillah ala tetap puji bagimu apapun keadaan saya. Wah, so kaya wiridane alhamdulillah ala. Nah wiridane kula benten alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmus sholihat. Nek wong mapan wiridane ngono. Alhamdulillah yang karena pujiannya semuanya baik-baik saja. Nak kowe sementara wiridane apa? Alhamdulillah ala kulli hal. Ya dadi wiridane yo beda-beda. Kula bolak-balik ngrungokno Kiai mapan. Mbah Mun nak wiridan alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmus sholihat. Kula nate ketemu Kiai melarat tapi wali. Wiridane alhamdulillah ala kulli hal wae perkara iku. Dadi ketara gaya wiridan itu cerminan apa? Cerminan. Si wali tapi kere, mulane wiridane apa? Alhamdulillah ala kulli hal. Nak sing mapan-mapan ya alhamdulillah alladzi fi ni'matihi tatimmus sholihat wa bi dzikri sholihin tatanazzalul barakat war rahmat. Wis wiridane ngono. Iku otomatis kang ora iso mbok gawe-gawe wis ngono. Lah sing wis keliru wis melarat protes Pangeran. Wis ngeri wis. Fauzus sa'idi utai bejane wong sing bejo indahu mungguhe Allah ya fil azali wis ditulis ning azali. Kadas syaqi wis kaya wong sing celaka iku wis ditulis ning azali semalam yang takil mengko ora usah ganti-ganti apa iku. Ya wis nek ditutur bodho ya bodho wae, ditutur celaka celaka iku ora iso protes. Ngono nak protes Loh Mahfud parani tulis ulang ngono. Iku jenenge semalam yang takil ora iso pindah. Lah soal soro syariat iku donga ya donga wae. Wis pokoke ora usah protes, wis kabeh ditulis Pangeran. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Wa indana lan iku menurut kita lil abdi tetep kedhe kawula kasbun te pekerjaan kulifa kang den mukallafna sapa abdun bi kelawan kasbi. Kabeh wong wajib ikhtiar, tapi walakin lam yu'athir. Tetapi ini orang nglabeti apa ikhtiar fa'rif mongko ngerti sira. Yo, dadi koyo kowe kere ini kan yo kepengin sugih lan wis bakat melarat lam yu'athir ikhtiare ora gunane. Wis ditulis bodoh dek mutolaah yo lam yu'athir. Iki ngaji tauhid lho ya ora ngaji syariat. Ngono terus kira sinau ngawur iki. Iki latihan tauhid dulu ora latihan fikih. Nah latihan tauhid yo walakin lam yu'athir. Kowe yo oleh ikhtiar tapi lam yu'athir. Eling-eling yo. Kowe oleh wae kere ikhtiar tapi yo lam yu'athir. Iki ngaji tauhid. Ngono nak bar ngaji dakok kotak. Mun Gusti fikih malih. Lho ngaji kok mbok kon protes. Ngono mbok takwil. Piye to Gus kok semalam yang takil. Mosok Loh Mahfud gak kena didongani. Ya kena iku cara fikih kan bakas tauhid. Dadi kowe nak celaka ya celaka wae, nak kere ya kere wae. Soal kasbun niku lam yu'athir apa? Ya iku apal ya wa intana lil abdi kasbun kullifa bi walakin lam yu'athir fa'rif. Gak ngefek, napa? Gak ngefek. Wis ngaji kan ora usah mlebokno ati, ngono tersinggung piye iku? Piye ora piye-piye. Seneng ngatur pangeran, bocah kok biasa wae napa? Biasa. Biasa wae. Mana kula di santri macam-macam di mukhibin barno ngono lam yu'assir no lam yu'assir gak ngefek kok. Yo iki praktekno sampeyan nek bojomu judes yo lam yu'assir. Tapi ngerti-ngerti wis dikranyam ya. Falaisa mengko ora ana sapa wong majburon wong sing dipeksa ya ora wal ikhtiaron wong iso ikhtiar ya ora. Dadi wong ya ora majbur ya ora iso ikhtiar. Wong iku wale salan ora ana apa saan iku kulan ing saben-saben suci ya falu nglakoni sapa wong ikhtiaron kelawan sak karepe dhewe. Dadi kamane urip iku ya ora majbur ya ora ikhtiar. Tapi apapun pilihane Allah, kowe ora duwe pilihan. Pokoke masyaallahu kana wa ma lam yasa lam yakun. Wis ngono ae. Fa yusib mongko lamun ngekeki ganjaran sapa Allah nak ing kita ya fa bi mahdil fadli iku mung mergo saking fadhole Allah, murnine fadhole Allah. Kayak kowe ndek dhuwe iso urip, iso ngambil oksigen, kabeh ku mok kersane Allah. Ora kok perkara kowe berhak-berhak apa ning alam raya iki. Kowe lahir digawe Allah, bumi digawe Allah terus kowe nuntut Allah. Gusti kula pun saleh kok mboten sugih, saleh mbahmu ne. Masuk kowe saleh berhak apa ning Allah Ta'ala. Kowe iso mangan, iso payu rabi kabeh fadhole Allah. Ora iso nganggo ganjaran andalamu ganjaran. Ganjaran apa? Misale kula salat Gusti, sing kersakno salat sapa? Aku kula sujud bathuk sing gawe bathuk sapa? Tetep ra iso ge gugat pangeran ra iso. Pokoke kabeh fadhole Allah. Wa yu'adzib lamun nyiksa sapa ta'ala fa bi hadid adli mongko murni lan sifat adile Allah. Ora iso ge Gusti kok mun salat kok jenengan siksa. Ya ora iso, terserah aku to sing gawe aku. Pokoke musa pangeran wis pokoke kalah kowe mesti kalah. Ya tapi atok kalah musa pangeran nglawan. Ya wis atok nurut ae apa? Nurut ae mbek pangeran. Semalah aman apa? Aman. Sesuai hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa qauluhum te pendapate wong akeh dalam hal ini Mu'tazilah, inna sholaha satune nglakoni kaapian wajibun wajib ali ngatasé Allah. Iku zurun, utahe pendapate Mu'tazilah zurun bohong. Ma alaihi ora ana ing atase Allah wajibun te kewajiban. Nek cara Mu'tazilah iku Allah wajib melakukan yang terbaik. Wah iku bohong jare ahli sunnah wal jamaah. Lah Allah kok wajib-wajibno berarti Allah diatur oleh yang lain. Muni mbok wajibno iku berarti Allah kena aturan. Cek mletene ana wong wani ngatur pangeran. Wah bohong Mu'tazilah. Jadi Allah kok mbok umumno ngene. Ya Allah, seharusnya engkau begini loh. Engkau itu wajib memberi rezeki orang miskin. Harus begitu loh Gusti. Iku cara Mu'tazilah. Wah iku zurun bohong. Wong pangeran kok diwajib. Iku berarti kan Allah punya atasan yang mengatur Allah. Lah itu ndak boleh. Makanya Allah tidak wajib melakukan sesuatu sing jaiz. Terserah pangeran. Mane bener Quran Allah tetap yaf'alu ma yasha. Allah melakukan apa saja yang dikehendaki. Ora iso Allah mbok atur-atur. Ya Allah, seharusnya engkau itu memberi rizki yang miskin. Kan kasihan Gusti Allah. Bu harusnya berarti kowe kan di otoritas di atas Allah. Enggak boleh seperti itu. Paham ya? Tetap Allah nglakoni. Lah umpama Allah ngrizkani wong miskin ya ora krana wajib, krana fadhole. Eling-eling ya. Alam yarono ta ora ngerti sapa Mu'tazilah ilamahu ing oleh ngelarani Allah al atfal ing pira-pira cah cilik wasibhan seprane atfal. Cah cilik arep duwe dosa ya ana lara kadang. Kadang ya di bapak melarat, di mbok melarat judes. Ngono ya lara kabeh. Wis cilik, di mbok judes, bapak ora tanggung jawab. Lara gak cah cilik? Lara. Padahal urung duwe dosa. Mergo Allah tidak kena aturan apapun. Allah kabeh ya faluma biasa. Meskipun tentu faktanya Allah akan melakukan sesuatu bimuqtadal hikmah. Pasti yang dilakukan Allah itu sesuai apa hikmah. Tapi tetap tidak atas nama keharusan, tapi atas nama yaf'alu ma yasha. Fahadir mongko wedya sira almihala ing siksa. Kowe macem-macem ngatur-ngatur pangeran. Kira kada siksa pira-pira. Fahadiril mihala. Wae ngaji tauhid itu penak, terutama sing bodho-bodho. Terus untuk justifikasi, no? Oh, jebule bodhoku iku wis ditulis to. Nah, alhamdulillah. Salahnya di mana? Ya ora salah lho, dul mesti ditulis. Salah ya bodho iku. Wajah izin lan iku wenang ali ngatasé Allah apa khalqu syari gawe elek, wal khairi gawe apik. Kal islami koyo gawe Islam, wa jaril kufri lan gawe bodho kekafiran. Bener Sayyid Abdul Haddad wal khairu wasyarru biyadillah. Yo wis. Terus kula terusno. Wa wajibun lan iku wajib apa imanuna iman kita bil qadari lan qadar. Kowe kudu iman be qada qadar. Nek sing mbok alami ngene iki kabeh kersane Allah. Ana penyakit ya kersane Allah, ana sehat ya kersane Allah, ana melarat iso bengak-bengok ya kersane Allah. Ana santri ra jelas nasibe tetep seneng ya kersane Allah. Wong ngalim ra mesti ora entuk gelar. Ya kok pondok ku payu, nek gak kersane Allah ra iso. Lho karuan ora entuk gelar mesti alim ngono subut mondok, ngalime ya ora mesti. Ora entuk gelar, ya kok do tetep mondok puluhan tahun nek gak pangeran sing ngersakno ora iso. Wis jos tenan pangeran. Kulo nek orang mondok salah ku. Nek pondok modern kula rapati gawa. Kan wajar kan ada gerakan orang untuk dapat gelar, dapat ijazah. Pondok salaf iku kok pondok Sarang Lirboyo santri sakmono iki. Padahal yo ora yakin kasil ngalim, yo karuan ra entuk gelar. Yo seneng ae uripe. Bariku rabi entuk wong rapati ayo seneng. Mertuane duwe mantu ra jelas wis suwenenge, Pak. Aduh. Lho karuan dekne dhewe ndonga njuk mapan iku ora mandi, yo akeh masyarakat njuk donga. Cek pinter ya pangeran ngatur dunya. Paham ya? Dekne dhewe ora kefoto, ngono. Pak Yai ini dongakno anak kula kefoto, del kiai ini zaman mondok ya atau kefoto. Ngono iku ya ndonga Allahumma ftah lahu futuh. Allah karim ya Allah, saking pintere pangeran ngelola makhluke, paham ya. Ya wis iku rezekimu wis. Ngono iku ya salam templek ramandillah. Saking apikane pangeran apa saking apikane. Wis pokoke alhamdulillah, pokoke urip wis bejo tok, enak enak. Kaya hafid rapati lanyah lah, terkenal hafid. Ngono yo ono sing kultus yai dalem kula barokah padahal Qur'ane gak lanyah blas. Tapi wong pangeran gawe imet ngono. Lalah wong do yakin barokah. Yes, nikmati wae napa? Nikmatilah kesalahpahaman ini. Yes, pangeran. Lho kula nu sering nangis lho, nak Roswanti teng nggih pokoke teng Lirboyo, teng Sarang, teng pundi-pundi lho. Nangisi pangeran, maksudnya ku nangisi pangeran, pangeran cek hebate, cek apikane. Gelar rantuk ngalim ra mesti tapi wong ya happy ya. Nak sing kasil ngalim karuan kan, memang kasil ngalim kan, tapi ku jumlahe muk pira. Bariku rabi mertuane swayang, masyarakate sayang. Wes ngono ae imam masjid terus ittaqwa, padahal dhek dhewe takwane ya biasa. Ngono Ramadan ya bulan penuh rahmat, maka isilah dengan ibadah. Aduh, bar ngomong ngono mulai turu mleko. Ribet ribet. Kula nu nate bodo-bodo tanggal 2. Kanca kula mboten nate mriki tanggal 2. Wong wis dadi kiai teng Tuban. Iku wong Tuban. Dadi kiai tanggal 2 mrene. Miso-miso. Wah, semane Gus. Getun aku jadi. Mun-muni getun kanca kula malah kakak angkatan kula. Wong ireng ngono. Dadi kiai tapi ireng. Karena ini ireng. Ireng keriting wis ribet, sawang ireng keriting wis ribet. Ndekne iku protap. Ndekne iku dadi kiai pertama lagi 2 tahun pertama kiai. Mertuane mati maksudnya kan terus diangkat dadi kiai. Khutbah pertama hari Id karena pertama jadi kiai. Ndekne khutbah, man shoma Ramadan wa atba'ahu sittan min Syawal fa ka'annama shoma dahra kullahu. Wes pokoke Pak Fadilah poso 6 dina Syawal padha karo poso setahun wes. Ndekne lagi Gus anyaran mantune kiai dene, mertuane bar mati kan dadi kiai dene. Singkat cerita, mau wis ireng keriting napa? Rene tanggal 2. Rene mau miso-miso mau cerita-cerita. Tanggal kedua isu-isu, ndekne ku rokokan. Tanggal 2 Syawal rokokan. Tamune iku wong lugu, wong utun lugu. Pertama Pak Yai, baru ini rokokan mbek ngopi. Pak Yai getun kula poso. Kula poso iku anut jenengan. Jebule jenengan ra poso. Botene pondok mbolet wong kanca kula ya mbolet botene pondok. Bariku langsung rene cerita. Ya tak nyem. Lah lha opo ke khutbah nerangno ngono barang. Yo mbok nerangno sing umum-umum wae. Niki Id nggih. Wis ora ana salah nggih sepuro-sepurane sedanten. Jare karepku iku ora engkek ngono Gus. Maksude kiai debutan gawe ya engkek lah niate. Gak ngerti ana wong lugu poso. Tanggal 2 Syawal iku poso. Sowan dhekne pas rokokan. Akhire dhekne ngomong, "Mun Mbah batal wae timbang gremeng, Mbah." Dadi dhekne dolan rene mau ape cerita iku. Nah niku kakak angkatan kula. Akhire nasihati kula, "Ya Gus, pokoke aja geman khotbah sing kira-kira ora iso nglakoni." Lah lha apa khotbah ngono? Ya sampeyan aja geman khotbah ngono. Mana khotbah Syawal biasa. Alhamdulillah badhe poso. Nggih mugi-mugi disepuro pangeran. Wis pun nggih. Mun Pak nggih mengke mangan-mangan jajan syukur ngono wis. Ora usah nerangno summa atbahu sitan min Syawal ora usah. Nek kowe ora iso nglakoni ora usah. Utawa iso nglakoni tapi potensi tengah dalan mandek ora usah. Kowe sing umum-umum ya apa? Nggih Pak nggih, pokoke Syawal silaturahim nggih, pokoke wis ngono ae. Nggih, pokoke bar poso nggih, mugi-mugi tambah apik, nek mboten nggih wis tobat ngono pokoke. Ndekne kepah Pak. Sering mriki lho ndekne. Anggere tak gojlok, wani khotbah ngono ora wis kuwapok. Dadi Mbah Sepuh wong lugu, mlebu pertama ro ndek nerokoan. Pak Yai getun kula. Wonten apa Mbah, wonten apa? Kula niku sakniki poso. Gara-gara wingi dawuhe jenengan. Jebule jenengan. Aduh. Seling aku. Riyen kanca kula akrab kakak angkatan, mun kula kandhani, wong ora usah sok saleh, biasa. Dekne karepe iku ape naik kelas ngono. Ape naik kelas nggih debutan. Ora usah berlebihan apa. Ya cuman khutbah ngono, nek khutbah biasa. Wis khutbah biasa. Wis mugi-mugi kula jenengan tambah sae nggih. Mboten nggih mboten napa-napa, Allah ghafur. Allah akeh sepurane iki mugi-mugi. Engko mesti ngomong Islam sing garis keras mesti oh kiai ra jelas lah. Timbang jelas tapi malah diwelehno wong ngono malah ribet apa. Wa min huwa bil qada lan iman be qada qadar kama keden perkara atakang teka puma fil khabari ing dalam hadis. Wa min hulan iku setengah saking iman ayung dara utawi yen to iso ditingali sapa Allah taala bil absar. Ya kita iman percaya nak sok ben Allah iku saged dipirsani. Wa minhu wa minal jaiz wa wajibun iman iki radi menculot. Niki wa wajibun niki mosok nadumane ngono. Sakjane radi menculot. Wa minhu rujuke teng jaiz malih. Wa minhu lan iku setengah saking jaiz ayung dara ta yen to iso dipirsani sapa bil absar lan napa mripat. Ya kan iki kan bar wajibun terus wa minhu rujuke teng pundi? Jaiz malih. Lakin bila kevin tetapine tanpa cara walan hisore dan tanpa ngringkes. Maksudnya meskipun kowe keceluk iso ningali Allah teng swarga tapi ra iso bayangno Allah kaya apa. Walan hisoren tidak bisa mendefinisikan secara detail. Ini hisor iku napa? Mendefinisikan secara detail. Mulane khasrus syai' berarti kamu menguasai syai' itu. Jadi intinya apa? Di surga kita keceluk iso ningali Allah, tapi yo mung keceluk ningali. Hakikate yo ora iso nguasai. Mergo la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Tapi yo tetep keceluk ningali. Nah, tapi yo kenapa tak bahasano keceluk? Mergo kok ningaline bila kaifin walan hisorin. Lil mukminina kedhe pira-pira mukmin. Isbija izin krana kelawan sifat jaiz. Isbija izin krana kelawan sifat jaiz to barang sing oleh uli qad den taklek apa ru'ya. Hada ifam hada walil mukhtari lan iku tetep kedue Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sabatat tetep apa ru'yah dunyan ing dalam dunya. Maksudnya melihat Allah iku wong mukmin kok ngenteni ning swarga, tapi khusus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku zaman ning donya wis nate mirsani Allah, yaiku ning peristiwa Mi'raj. Ijine apa hada walil mukhtari dunyan sabatat. Dadi namung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing nate mirsani Allah teng donya niku zaman Mi'raj. Nabi Musa kan gak kasil ningali kan? Nggih kan falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkaw wa kharra Musa sa'iqa. Tapi nak Kanjeng Nabi kasil fa ghasyaha ma ghasya. Wa minhu lan iku setengah sangi sifat jaiz irsalu jami'i rusli utawi ngutus sekabehane rusul. Fala wujuba mengkorona wajib iku mujud. Bal bi mahdil fadli balik murni fadli Allah. Senajan to ngutus rusul itu hal yang super penting, tetep ae bagi Allah tidak wajib. Karena artinya kalau Allah punya kewajiban itu artinya Allah dipaksa oleh kekuatan lain. Padahal tidak ada kekuatan yang bisa memaksa Allah. Maka tetap aja ngutus rasul itu bagi Allah tetap sifat jaiz. Apapun pentingnya ada rasul. Karena kalau kamu katakan Allah wajib berarti ada kekuatan yang bisa mewajib-wajibkan Allah. Padahal Allah nggak mungkin ada kekuatan yang bisa memaksa Allah untuk melakukan sesuatu. Ini ngoten tok, butuhe ra wajib ngoten tok. Tapi tentu Allah bimuqtadal hikmah ngutus rusul dan faktanya nggih ngutus rusul. Tapi tetep bal bimahdil fadli saking apiane Allah makanya ngutus rusul. Tapi tetap aja nggak bisa dikatakan wajib. Kalau dikatakan wajib berarti Allah dipaksa oleh kekuatan dan itu tidak mungkin. Lakin bida tapi neklan iki imanuna atau iman kita ikut wajibat teman-teman wajib apa iman. Meskipun Allah ngutus rasul itu gak wajib, tapi setelah ada rasul tentu kita wajib iman. Fadak mongko ninggalo sira hawa qaumin ing hawa nafsune kaum bihim kang klan rasul kotla iba. Teman-teman dolangan apa hawa qaumin.